Cara tulisan COVID mong. Lah kuwi piye lho? Lah yo urup COVID. Nah, artine opo? Cek cuci tangan selalu. Oh, nek mau Pak Pandu wis ngomong cuci tangan. Pakai sabun, pakai sabun. Hai, saya Gandul. Jangan lupa subscribe dan like di Toha Channel. Manyus mantep, bro. Aku ya. Mencegah yang namanya wabah corona. Oh, saya ingin ngarani COVID-19. Nah, kuwi. Tombone rarnorno. Apa? Tombone yo nganggo COVID kuwi. Kok iso ngono? Hurufe apa ae? C O V I C. Keganti. Goblok. C O V I I D. Mateni apa? Mateni D. D lu salah apa kok mau pateni? Covid C O V I D. Mateni apa? D. Bacok dasmu. Lah wong diterangne kok iso malah ngono ning gas iki lho. Nek kowe iso maca, iso no. Lah nek GUG diwaca apa? Gu. Ben iso muni guk mateni apa? Ka. Kleru. Lho padha karo COVID C O V I D mateni D mlai jeneng COVID. Lah nek GUG gu ben muni guk mateni ka. Kleru. Nek gu kleru. Ngeyel GUG mateni ka muni guk ga. Mateni neka. Kok iso ya muni kuwi gak mateni ka? Lah mateni apa? Kire. Duh, itu kuku. Apik, men. Wong ki urip wae mau iku ngandane guru lho, awak dhewe iki kudu cerdas. Oh, lah kan lulusan. Oh, nggih, nyuwun pamunten, lulusane yo kudu didone. Dalam S2 Bapak Ibu, nggih, lontonge sekawan gorengane gagal. Kayak nek warung. Es tingkatan. Gak. Aku tak sitoke pilek. Oh, alah mulane sekolah sing dibelak. Wis wis dhuwur aku. Denane antek mesah berbedek bereng. Kok gak mbok terusno? Ben mlebu YouTube. Berbedek aja mlebu YouTube lho. Lah yo ngono wae nek sekolah turu dhuwur-dhuwur. Lah kowe kenalan ora? Nggih. Sing apik, sing manis. Maju to. Kulo salam sih. Nah, isin aku. Lho, wajahmu ki disoting ben ketok. Lho. Ben ketok irenge. Lho rai diwedhaki kok. Kudune diwedhaki ketok putih lah kok iso malah do klumut. Malah klumut ra karo-karuan. Aku seneng dadi wong ireng kok. Lho. Wong ki kudu bangga jadi orang putih sehat. Sehat apa malah sehat wong ireng. Kowe cemoh kowe iki kok iso. Lah kowe dolan nang rumah sakit, ning rumah sakit iki anake penyakit keputihan, ora enak nek penyakit keirengan. Eh goblok iki. Nek kan mertandake nek putih iki wong sehat sing mesti tur wong pinter-pinter. Kok iso pinter? Lho nyatane wong luar negeri luar negeri kuwi putih-putih resik-resik pinter-pinter. Iso gawe yo. Lho lho iso gawe HP. Kondi. Kok luar negeri keunggulane HP opo? Pabrik-pabrik mobil, motor kuwi yo ning kutho-kutho wong putih-putih wong resi-resi. Wong ireng isone opo gawe opo paling yo macul. Lho aja nimpal. Wong ngarit lho. Iki koyo ndi? Ngono wong ireng iki paling manas kan manas. Tapi wong dalam negeri, wong ireng-ireng gak kalah karo wong luar negeri. Bebat luar negeri lho. Wong nang negeri gawe HP ben supaya iso ngirim apa? Iso ngirim gambar. Lah la wong Indonesia iku iso kirim-kirim tanpa alat. Lho lho lho. Kok iso? Santet. Jajal piye kowe? Weteng tak iseni radio nek sok ben jupletan. Ben ngetel Mbah Bagong. Kaya nek aku luar negeri kan hebat hebat. Lah tapi apa sing ireng? Lho, lah wong geratan kan nganggo apa? Nganggo aspal. Aspal rupane ireng apa putih? Rupane ireng. Apa cuma aspal putih kaya susu nak ngger wong kan liwat dilihat. Susu te ireng putih.
Ya tapi tetep pinter-pinter wong putih-putih. Gak bisa. Lho iya no, putih-putih ini nyatane iki enek kereta cepat. Wong putih-putih sing gawe wong luar negeri. Kereta cepat. Heeh. Satu jam iso nempuh 10 kota. Langsung. Nah, tapi wong dalam negeri yo hebat. Hebat to. 5 menit iso nglewati 10 anu 1000 kota. Ora enek, enek. Cepet tenan wae kuwi. Tenana lili kok iso gigi keempat. Sewu kota lu menit kan. Wes, kemuan karo wong ireng kok angel. Kenalan saja, kenalan. Nyuwun sewu Bapak Ibu nderek tetepangan kula gandhes ngijil saking Randu Blato. Sak menika lulusan lulusan gak sekolah. Iya Allah ya. Paling ora iki yo isin SMA isin, Bang. Lah lah aku sekolah malah isin kok. Lho iki piye? Lah aku jali seutuk-utuk wis tok wah nisan. Aku jane sregep jam 6 kok wis tok sekolah. Sekolah apa ora disangoni kok perkara sang. Urung sarapan. Kok budalku kisuken aku lali urung pipis. Nah teko sekolah aku kudu pipis. Ya pas pipis kuwi lho, Mas. Kenapa? Geger ke guruku. Kok iso lerekanku ilang? Lerekan kok iso ilang iki? Lali rung dijahit paling. Oh aku bingung bareng guru-guru do teko jebul lek nganggo katok kuwale. Ya bener lah aku ditokne kuwi kok sekolahmu. Kok ngono ae. Piye wong belajar. Nah ya alhamdulillah. Mm-hmm. Mau penyakit-penyakit gugung kene kabeh padha sehat ta lho, Ma? Tetep sehat. Napa, Bu? Waspada perlu tapi wedi aja. Aja. Sebabe ngene, Mas. Wong Jawa ki kondang-kondang. Ampuh-ampuh tenang luar biasa. Mangane jangan kunci. Ku enek nek ra wong Jawa doyan mangan jangan kunci. Nek kamu kok penyakit sing merajari laku saka luar negeri. Mm-hmm. Mlebu ning gone Indonesia. Tetep tapi ra ngira kena wong Jawa. Merko wong Jawa kuat-kuat ngemelehe kuping gajah. Kuping pangan. Mangane bakso granat. Kirane wong Jawa bledos tangeme, Mas. Mi setan, nasi goreng setan. Panganane setan iki dipangan kabeh sampai setane bingung pe mangan apa. Saking hebate wong Jawa. Saking hebate. Bener-bener luar biasa. Jos tenang. Meng yo arep opo yo tetep diwaspadai corona kuwi. Cara menanggulangi iki gampang. Carane piye? Ya iku mau wis ana tulisan Covid ngono. Lah kuwi piye to? Lah yo urupe COVID. Nah, artine opo? Cek cuci tangan selalu. Oh, nek mau Pak Pandu wis ngomong cuci tangan pakai sabun, pakai sabun. Olahraga. Kok bojoku winginane olahraga wah sregepe ra opo. Hmm, biyen jamane taun 2005 ya awake cuwili langsing sakmen. Piye kecil kan. Yo umil. Mergo sering olahraga, sering lari pagi. Terus lah bojoku lari pagi ki ben esuk ki entuk enek 2 kilo jarak tempuh. Ben esuk, ben esuk. Hebat. Ngantek 2 bulan ra balik-balik. Saya nek dino. Lah iya terus balik nek iki wis suwi. Paling berarti kroyok wong mendem-mendem terus balik. Iya wis rumoso gedhi ya. Berarti kroyok mau olahraga. V, V vitamin aja nganti lali. Vitamin, vitamin eling-eling bu vitamin iki macam-macam nek vitamin C niku sing kecut-kecutan. Contone kelek. Goblok kecut. Yo ora kok elek. Yo kaya jeruk markisa. Wis bapak sing kecut-kecut. Nah, ngono. Tapi ku penting. Penting. I ikhtiar berusaha. Berusaha supaya ne tetep sehat, olahraga. Perkarane penyakit corona iku paling gak seneng ning nggon panas-panasan. Oh, dadi nek esuk kudu ning ndur kompor. Yo gak, yo kudu sering olahraga mau lari pagi panas-panasan. Ngantek jam 10 lah. D, donga. Kumpul kabeh selamat kali sinet ing Sambikara. Amin amin. Iki ngantene mbok dongakno piye, Mas? Mas kok dongakno nganter nang rumah tangga ku dhewe ra karo-karuan. Tapi kowe ya kudu berusaha. Piye ngono lho. Dongakno nganter? Heeh. Ora sangel angel dongamu. Mas nek aja pegatan nang meteng. Ya ngono sikat padat dan berisi. Lah kula kok dituturi rono-rono. Lah kok nek pegatan ya percuma. Tapi ini Mbak Manten, sampai neleng-eleng tugasnya wong wedok ini 3M.